Mbak. Tak gawake. Wah, ora sudi, Di. Jelas seminggu. Wah, mbok sedina to nek kowe ora percaya aku tenan wis. 500 ae. Mang los. Mbak. Jelas sik. Mbak. Ya. Kuwi det apa kuwi? Ra payu kok. Palsuke ya aku dhewe. Lah nek kowe wis Payu ya aku dhewe. aku ngapa ngono lho? Ayo sak senengku wong aku. Nyekel ditukeh kok. Men, Kene tak cekelke. ora etuk. Alah lah, sayang aku ora. Ora. Masalah duit ra sayang nek wonge sayang, nek masalah duit no. Iki lho ngopo jenenge wis tuwa. Kowe utang 400 yo. Wis tuwa ya 400. 400 kowe 500. 900 dadine nek ku nota iki kok duitku duwe semene-semene. Nyurah sese lho, Mi. Iya. Wis bakul keprok tangkemmu nek sese. Aku tangono. Ora sudi nek kowe. Iki 4, 5, genepono aku 100 ya, Mbak. Heeh, dadi sak yuta ngono. Men sak yuta, aku 100 ae. Ora kedeng. Ben sok gluduk lho. Ora gluduk men apa ini aku. Angel cah, angel. Angel.